and subscribe. Kabotan kohar. Watra. Lera orang tompo cukup har. Oh, Kang kok pedhi men to, Kang? Lagi, Kang. RKE tau luluh iki. Tahu ya har. Kok pinter ketoke. Yang luluh. Anak apa? Kalau cengkeng di? Jentop ya Pak Mengeh. Enggak cintop toh? Liwat 15. Oke, persiapan Ya lah njupuk pasir. Mboten. gawe luweng. Kapan? Apa-apa. Pakai titik. Dadi rek ndek nang apa ora temu. Banggro no har. Gasir. Wah, mantap. Kapan? Nah, kali Nanya apa? selawatan Mulai jam piro? setengah 1. Durung telu. Oke. Itu anak bang. Hmm? Dan mulai harus kayak Oh, nanti digawa beneh. Cuwethak. Rada jeru apa cethek? Cuwethak rumasan kuyukan. 3 meter enek enggak? 3 meteran ya. Banyune rada reget soalnya iki dhuwur. Keceblokan godhong-godhong. Iki bingung golek cetok. Penak pirang atom kalau har? ya bro sampean jangan bro. Oke. Ki makros gawe luweng. Dari dulu buat uang sendiri. Ya senteng ora har iki antarane. Kurang kurang aler, kurang idol ini Mas sing Sing ndi? singkilan. Yes. Sudah? Singkilan ketik. Hah? Singkilan piyambak. Kurang. Ketik, Kurangnya ndi? ketik ngidol ketik. Yes. Ketik. Yes. Bot. Wes ngene engko dadi. Ngene kena langsung digawe apa ngenteni sesuk, Mak? Langsung. Har. Nggih. Kok mulet ngono to, Har? Ora. Mboten to. Mboten.
Ya arek cetak ora temu ya mak digoleki. Wong desa iki sembarang-barang harus serba bisa. Enggak wong lanang, enggak wong wedok. numpang. Iki dure padha ora to, Har? Asli. Tutorial membuat luweng. Luwenge wong Jawa ya batakone batako lek ngasak. Terus karo sisa-sisa luweng sing lawas. Iki kolonge wis di tokne. Weh, pas mak cocok. Ya. Uga gareng nih. Sing bokonge mburi kurang alor sithik. Sing kene kurang kanthi. Banget. Tekan. Wes, Hebat ya Har Wes. ya. Karene iki. dadi iki. Kuwi diitung Luwenge wis dadi. ngadeg-ngadeg iki. Alhamdulillah. Kena dingge masak-masak. Tapi wi kok sing kidul kok bendongol. Bah. Wah iki gaenane Mas Dari ya iki. Kurang kangen kok Lek itu. kok ora apa-apa kowe ya. Iki mburi kurang dhuwur lek. Nggih. Ora dhuwur kok. Nek masak ora kena balik. Stok pakai lading, stok pakai arit. Mergo ora nggawa cetok, ya wis lah ngene wis dadi. Wis kena nggih masak-masak. Alhamdulillah iki luwenge wis dadi, emak resek-resek. Ya, bar iki gek arep masak. Masake sing rada ringan-ringan ae ben cepet. Soale wis siang panase po. Ki, dalam ki be ibu ngonceki kacang asal pinten be. Dereng enten iku sekilo. Kurang semene, Mak? Belajar ninting ya. Oh, nah. Hemat uang. Hemat ya. Lek makmu watuk aja ngerokok ayar. Ora mari-mari. Ini era ora rokok ya wae ya Har. Nggih. Kurang nih.
Ya kurang rata no kuwi, kurang luwan. Cukupno sak tompong ka terus kok uduk karo semen. Wis digini. Nyari luang. Ya, saya tak serak gawe iki. Cedek gini cukup gawe besak ya. Gawe marang, dadi gelis ndang murup. Kamu enak sawi loh, Mak. Besok masak nang kene ya. So kapan-kapan lek enek wong arep ewo, daftar ya. Gawe luweng dhewe. Tukang gawe luweng. Apa iso? Ya kae, sapa sing pikirku sakit kok kondur kok plites. Maaf. Kudu sing kuwi nek sing sakit. Mangap. Mangap. Nanti kacang no. Gak nih, Bulan bang. letek iku. Mau rebus sawi. Kayaknya Mak lagi ngerebus sawi. Ya, lek nek mbawon ke apa-apa saeneke ya Mak dimasak ya. Sing penting mateng ki sawine. Coba ya, enggak mau. Nggo apa Mak, aku nggo lombok. Doyan pedes ora, Lek? Oh, Nggih, ora aku. enggak. Ora. Teh ngecek nemen wae anak wadon. Wes cepet mateng ya Mak. Wes 2 menit mateng, Bek. Kacang ra? Ajange nek jero. Enak Mak nang kene iki. Mateng. Ini lho, Bro. Ini wis mateng lho. Karo penjahat. Mboten. Ayo mam dulu. Aku mami, aku enggak mau. Dah. Kapal tempur ya? Kak Ma. Ajange ndek iki bar disae digawa waso. Aku mau. Ya. Kacang. Terus iki kemarin aku bawa gelas plastik tapi bukan bekas. Gawe nek kene alhamdulillah kena dipakai gadah mie. Nyamat dari dimakan dulu. Iya enggak? Ini iki. Rata-rata nek kalau ngisor cocok kayak Mas. Lengceng kan Mas? Pinter Le. Sampai mau enggak Le? Mau. Mau. Mau ditekoki ra mau. Mau jare mau kadung mine mek masak 2. Nggih. Enak Le. Nak mami ki untuk bencar-bencar. Enak. Ada apa-apa. Tadi katanya nggak mau. Cek. Alah wes ora usah Le. Mboten usah. Empon. Sampun. Enak Her. Wong enek sendok kok iso gawe ngonoan iki lho. Enak ngeten. Alami ya.
Panas. Wonge ora kurang. Enak ya lembasan dimasak. Ya, Kayaknya enak. yang kau masak lagi di rumah. Katanya emoh. Ada Mas Hari golek apa kayak? Golek aplokat paling. Wah golek lombok. Empon be, Oh, iki nek pon jangan dahar nih kemauan. Yo, saiki mekat kates yo. apa lah, Mbak? Iki golek lombok arep dimaem. Masa didudul pitik? Iya, heeh, Mak. Niki lho, Bek. Iki lho permulaan aku etik fotonya aku dulu. Aku nggak makan kok. Iki kates buah paling enak. Masuk. Yang Iya. paling enak durian no. Mama enggak tuh ya. Malah enak kuwi. Sama nae sing enggak ngerti. Nanti ombleng mo ya. Tapi enak ya. Kenapa, Bek? Ombleng. Makmu pecah nahar. Iki ya. Enggak lagi ya, Mak? Oh, enggak. Iki kena iki tombo iki, nganu iki. Kena iki tombo apa jenenge? Arep kenceng manis. Kenceng manis. Biru kok. Malah kates biru ki kena, Mak. Ini kali, Bek. Tombol waras ini. Tambah luwe no. Arek kok tambani. Tombo luwe. Aku pun. Manane tak dikene kono. Napa? Enak. Yang mriki. Nah, udah. Kena. Ya. Tak ambil sendoknya. Damel sendok, Bek, penak, Bek. Buat Ya kok tiene. Masa mak berakati ngono ya? Dia tahu nasuran. Hari nggak tahu nasuwe, Bek. Kadang ngene tuh kadang mboten. Apa masalah lek nasu? Dan dinane kok gampang ngono. Nanya apa? wasul keluwen. Nanya apa? Itu hebatnya dimasaknya. Lemakmu ora masak. Gua awakmu balik rong anak sego, Nggih. Oh, terus masak. badan kilo. Lho, nah terus yang masak sapa? Niku. Lah sampean nyandi lek hari golek pasir. Cek resik. Kalau diencekne lah, Har. Enggak ditahu ya. Lek nyuwun napa-napa ngoten nggih nate nesu, Bek. Iya, kadang nasu kadang mboten. Dan kopi. Njaluk klambi apa njaluk apa no enggak tau ngamuk. Mboten nate, Bek. Atus dhewe. Iya no mesakne wong tuwane. Kudu golek dhewe. Kok arek nyanyak alining. Ya, urip nang desa ki ngene iki. Ngene iki wis bersyukur banget ya, Har ya. Penting awake sehat. Kata saya gratis nggak usah tumbas. Kalau kok awake sehat Iya, seneng Mas. mangan omongin hari. Alhamdulillah ya, Har. Lek anak sing dipangan golek sik Aja nesu-nesu. golek gasir. Kan kena dia tuku beras, ya Rek ya. Makmu timbakno, Har. Cek mangan. Anu. Tali kare, Mak.